berarti mbeleh sapi niki dalam rangka 1000 hari Mbah Kong napa Mbah Putri. Oh, niki golok arep diapakno Pak Won iki? Oh, iki Pak Won golok iki golok. Golok naga sasra mbah golok apa iki? Golok naga tega mentolo. Mentolo mbeleh sapi. Niki badhe diungkal. Oh, nek ngarani ungkal iku cara ya mengasal lah nggih Pak Wo. Diungkal iki engko arep mbeleh sapi dalam rangka nyewu. Iki sapine gawa digudine ngene. Kayak wedhuse ya akeh. Nah, ini bolo. Iki tukang adange wis ndek esuk jebule. Tukang adang dhewe, tukang kelan dhewe. Aku bagian tukang ngentekno ae, Cah. Iki pun pinten wintal wae wadange. Kok sepintal pun wonten nggih. Nah, seperti ini bolo. Nah, iki wis dimasak. Nah, ini asem-asemnya itu persiapan dibungkusi di dalam plastik. Jadi nanti yang diater-ater kayak itu nasi sama asem-asem. Iki kajatan apa ambengan? Oh. Iki yo masak besar tenan ngeten iki. Besar. Bleh sapi nggih, Mbah. Lah iki cara dhuwit 20 juta lah belum? Wah, mboten cukup, kata 30-an. Sekitar 30 juta modalnya nggih. Pitik, donjong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa. Kembali berjumpa dengan channel Sahabat Al Arif Blora. Tentunya tak pernah bosan untuk belusukan desa. Nah pemirsa, pada pagi hari ini kita berangkat berukut. Ini bisa kita lihat kabut masih tebal ini. Kita akan menuju ke salah satu desa yang lokasinya itu berada di lereng perbukitan. Ini bisa kita ajak pemirsa ya untuk menyaksikan suasana pagi berkabut di persawahan. Itu di depan nampak matahari, baru nampak sepenggalah. Bisa kita dengar suara burung yang bernyanyi bersaut-sautan. Sangat syahdu sekali suasananya. Sing kakung seniman, sing putri seniwati, kaya neng kumpul. Amit Bu, derek langkung.
Nah ini sedulur, jadi pagi ini itu kita diajak oleh Pak Kami Tua Kaboh. Momennya hari ini itu ada salah satu warga sini yang akan potong sapi. Potong sapi dalam rangka apa sih? Pasti pada penasaran kok. Wong desa sedelok-sedelok kok mesti potong sapi, potong sapi. Pak Kami Tua golek watu kumbung. Niki tinggi napa mangke Pak watu kumbunge? Tinggi masak. Oh. Janane tinggi napa? Nyayur. Nyayur. Lho, iki Pak Kami Tua wis nggo golok iki bolo. Nah. Alah iki goloke Pak Wo iki. Golok apa iki? Golok naga sasra ta apa iki bolo? Golok lokalan. Niki pun mulai wonten tiang ngaji nggih. Persiapan mingguan. Ngeten niki pun mulai wonten tiang ngaji nggih, Pak. Ampun. Oh, Berji mungkin berarti mbeleh sapine niki dalam rangka 1000 hari 1000 hari almarhum Mbah Kong napa Mbah Putri? Mbah Kakung. Mbah Kakung yang meninggal. Tradisinya itu warga menyembelih sapi nggih. Nanti bahasane wong desa nyewu. nyewu. Bancaan 1000 hari. Oh, nanti terus ada acara kajatan, Kajatan tahlilan. makan-makan bersama, seperti itu Pak ya. Itu diniati sodakoan. Nanti setelah iwak sapi mateng, jadi semua wilayah sekitar Tetangga-tetangga semua satu dukuhan sini ya, itu diteri. nggih. Makanya ono sing ngomong jare derani sedekah. Sedekah asline. Oh, di persiapan. Siapan. Oh, di persiapan nih. Karek ngenteni sapine teko niki nggih. Berarti nanti dipotong di depan sapinya. Oh, di sini nih. Oh, disiapi patok nih kok nggih, Pak. Oh. Nah, jadi bolo pada pagi hari ini itu kita diajak sedulur kita akan mengikuti tradisi sedekah atau nyewu, di mana salah satu warga di Dukuh Kaboh, Desa Nglengkir, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Blora, itu akan potong sapi dalam rangka nyewu, Mbah. Nah, ini di pawon nih. Ini sudah mulai masak-masak. Oh, pun mulai masak ngeten niki nggih. Oh. Wah, berarti wong nyewu niku kaya wong digawe nggih, Mbah? Mangke siang pendaratnya tambah kata. Nah, ini yang disebut tradisi nyewu, di mana nanti itu akan motong sapi nggih, Mbah nggih. Pun tradisine ngoten nggih, Mbah. Iki pawone wis mulai mekan, wis mateng segone.
Lah nek nyewu mbleh sapi kok ragate gede Mbah niku. Lah nggih kurang luwih 20 juta nggih. Iku urung kok bumbon-bumbon liyane, urung kebutuhan liyane. Sapine mergo teluas. Lah iya. Ya nek 20 juta ya luweh menawa nggih Mbah nggih modal nyewu ngeten iki. Gadah kiambak mboten tumbas. Oh, jujune berase duwe dhewe. Nah, ini bolo kita nanti akan melihat pemotongan sapi. Niki pun dienjing berarti masake kok pun mateng niki. Nggih. Bakdo subuh mau lho. Oh, bakdo subuh. Nggih. Oke, wis padha persiapan. Mbah Mudin ya wis teko. Amit Mbah Mudin. Niki kantong ngenteni sapi niki Mbah Mudin nggih. Oh, nek ngarani napa tradisine nyewu nggih. Niku harus mbeleh sapi napa pripun, Mbah? Oh, tergantung kemampuan masing-masing nggih. Nek duwe sapi nggih dibeleh sapi, misal duwene wedhus nggih dibeleh wedhus. Berarti enggak menjadi keharusan nggih. Lah nek wedhusne kok mangke nggih dibeleh? Oh, niki golok arep diapakno Pak Won iki? Diungkal biasa. Oh, ki Pak Won duwe golok iki golok. Golok naga sasra mbah golok apa iki? Kalau nogo tega mentolo, mentolo beli sapi. Niki badhe diungkal. Nggih. Oh, nek ngarani ungkal iku cara ya mengasal lah nggih Pak Wo. Bosone wong desane diungkal. Diungkal. Iki engko arep mbeleh sapi dalam rangka nyewu. Iki sapine gawa digudine ngene. Kae wedhuse ya akeh. Wong desa ATM yo niku. ATM wong desa nggih ngene. Cara ATM wong desa nggih Pak Wo nggih. Ya wong desa iku tiap event apa mesti mbeleh sapi bolo. Wedhus sapi. Biasa tuh wedhus. Sesuai kemampuan nggih. Nah, ini wis diungkal iki goloke. Golok naga sasra. Tapi iki mau jere golok naga mentala. Mentala mbeleh sapi. Nah, ini sedulur ini sudah selesai dipotong ini sapinya. Ini sudah dilulangi, sudah dibeteti. Nah, iki engko persiapan dimasak. Halo. Iki melo mendarat nang. Iya. Oh. Iki wis bar dipotong. Dimasak napa niki mangke, Bu? Asem-asem. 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 Aseme ping loro. Pitike lodeh. Oh. Berarti ana jangan asem-asem, ana jangan lodeh. Oh, iki wis akeh pendarate nggih. Ana sing iris-iris kluweh, iris-iris kates, ngumbah kacang. Oh, teng dapur pun wonten tiyang kathah. Oh. Oh, sapine pun dikenthel-kenthelke. Amit nggih, Bu. Oh. Oh, segone nggih pun mateng. Walah wis ditotong ini bolos segone lho. Iki mangke terus diater-aterke. Diater-aterke tiap kampung-kampung. Kabeh diparingi sak kampung mriki nggih. Nggih, manca desa nggih. Oh. Mangane niku diarani sedekah ngoten nggih. Sedekah. Sedekah niku, Bu. Ngeloi, Mak.
Ruang. Nyewu. Ruang. Ora tak kona. Meng. Iki Pak lho, monggo niki kelan tukang andang. Oh kayak kepala sapine nek kok nggih. Nggih. Kepala sapine kae. Oh. Lah baca gak soncak. Diiris-iris. Nah, ini bolo. Iki tukang adange wis ndek esuk jebule. Tukang adang dhewe, tukang kelan dhewe. Aku bagian tukang ngentekno ae, Cah. Iki pun pinten wintal apa wadange? Sepintal pun wonten nggih. Nah, seperti ini bolo. Nah, iki wis dimasak. Masak iwak sapi. Jadi seperti inilah gambarannya saat di desa punya gawe nyewu atau sedekah atau sodakoan ngoten nggih Bu. Ini membuat aneka macam jajanan. Ini di sini itu ada gemblong. Wow. Iki gemblong iki sak lengser gede bolo. Wetokne, Pak. Walah gedine mbok iki gemblonge Mbah. Oh, niki mangke dingge kajatan apa ambengan? Dirisi, niki dingge ngaji. Oh. Reseti. Iki yo masak besar tenan ngeten iki. Walah, besar. Mbleh sapi nggih, Mbah. Nggih. Lah iki cara dik 20 juta lak belung. Walah mboten cukup, kate 30-an. Sekitar 30 juta modalnya nggih. Lah pitik, lonjong, sapine pun dipinter terbelah buat pinter. Lah nggih, iki engko Jangan ditunggal. sak desa mriki diparingi sedanten. Nggih. Iki wis ditata kaya ngene iki. Oh nika nggih wonten tape bareng nika. Tape bedang kaya lho niku lho. Jangan diri-diri. Berarti masake pun diwingi-wingi, Mbah. Nggih ngloloni. Ngloloni. Nggih, saniki katon kelan. Denge hari ini nggih cara nggih. Ah, Nah, iki bolo tiyuk dadak segone. gedutene nata wakul ta. Iki para rewang notoni wakul. Nggih lho, tumpuk-tumpuke iki gedut sampe ning. Engko terus diterterno nggih, Mbah. Nggih nek pejangane sayure pun mateng. Ya wis ngene iki guyub rukun banget nek ning desa Wah, iki. desa rukun ya, Pak. Nah, iki bagian pawone kono kae. Iwak pitik ana, iwak sapi ana, ngoten nggih, Mbah. Doro ngeten. Oh, iwak doro ya ana. Malas. Doro kan ono darane cengkrintuk. Lengkap Darane iki tenan. Pak Doro lho. Oh, iki ning kene iki. Darane ku antang anu, masak-masake, Pak. Oh, iwak doro, iwak pitik, iwak sapi. Nggih, ngono dulu. Sapine gede-gede kae isih loro ning mburi kae. Nika dingane. Ah, Monan nika. sapine sapi abang. Sapi ngono siji nek 15 juta payu, Mbah. Walah langkung, Pak. Luweh? Dosa. Oh, sekitar 20 juta. Kinaningi iwak tinggo asem-asem.
Ini ki sing diarani rewang mendarat nggih, Bu. Rewang ngoten nggih. Nah, iki sedulur, iki asem-asem alan desa kaya ngene iki. Iwake wagi mbah. Iki ana apa jenenge kecambah karo campurane iku oseng-oseng lombok ijo. Iki lawoe kerupuk abang ijo. Berarti memang setelane ngeten iki nggih, Bu. Wonten kecambah. Wonten apa jenenge oseng-oseng lombok ijo. Asam-asam seperti ini itu nggak dijual di pasar bolo. Unik asam-asam iki. Biasanya onone nek pas wong digawe nggih, Bu nggih. Nek orang digawe nggih jarang masak ngeten iki nggih. Nah, iki asam-asam wong beleh sapi. Nah, ini menikmati hidangan beleh sapi. Dibeleh-beleh dhewe pangan bareng-bareng niki. Tradisi nyewu atau sedekah. 1000 hari orang meninggal ngoten nggih, Pak nggih. Nek ngarani nyewu, berarti bancaan pol-polan napa pripun ngeten nggih? Bancaan pol-polan nggih. 1000 hari. Jadi kalau di desa itu ada bancaan 1000 hari. Mendak ngoten niku barang nggih, Pak. Pitung dino iya. Nah, iki ciri khase asem-asem ning desa iki kok niki bolo. Ana apa jenenge iki? Kecambah. Lombok. Sayur, yes, ciri khase niki. Iki gak didol ning toko bolo. Golek asem-asem koyo ngene iki gak ana. Sing ana kecambah karo apa jenenge? Oseng-oseng lombok ijo. Oh, unik. Gratis cap ratu mbas. Ning gone wong nyewu. Iki berarti mangke dalu terus kajatan ngoten, Pak De. Kajatan tahlilan. Niki nek pun mateng mangke diterterno. Sak mulai kene terus kakaran mengken. Oh, sak dukuhan kene oleh kabeh. Sedanten dugi kakaran. Oh, dugi nglengkir kakaran. Oh. Sedanten disukani niki mangke. Dikirimi nggih. Pun diniati nggih cara nggih. Lah nggih Pak De niki modal yo elek-eleke 30 juta wis mesti yo. Mbleh sapi, mbleh pitik urung nggo liyane. Lah nggih, nah iki wis kaya ngene iki bolo. Guyub rukun banget pokoke lho. Iki timone wis dirisi, kentange wis dirisi. Ini kestal Jogja ta. KTC wis dirisi. 1000 harinya Mbah kasiran ya, semoga husnul khotimah pun mapan ning swargane Gusti Allah ngoten nggih Pak nggih. Ngelengkir kaboh. Nah, ini asem-asemnya itu persiapan dibungkusi di dalam plastik. Jadi nanti yang diater-ater kayak itu nasi sama asem-asem. Semua warga satu kampung sini itu nanti dapat diater-ater kayak. Hai. Namanya siapa ini? Namanya cantik ya, Cah. Oh, niku wong ki ngramban kacange. Oh, gadah piyambak nggih. Oh, mboten satu mbas, Bu. Oh, gratis nggih ngeten niki. Nah, guyub rukune ning desa kok ngene iki. Nggih, monggo, Mbah. Gratis kok, Pak. Iki, Pak. Kacang panjang mboten tumbas.
Sus, iki lho jek priem. Ya ana apa-apa. Oh. Nek mau lho piye? Nek ora mbok segole. Wong gaduhi, Pak. Nah, sedulur, dari kawasan toko Al Arif Blora di depan lapangan Krida Lokan Jepon atau di sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora. Ini lagi-lagi kita sepilkan. Ini sudah ready satu set seseran pernikahan yang isinya ini di depan kita ini merupakan buket uang yang wow sudah jadi sangat cantik sekali. Kemudian ini juga ada mahar uang akrilik, mahar yang klasik dengan model gunungan dan ornamen-ornamen bunga yang menambah indahnya suasana. Kemudian ini konsepnya warnanya merah, jadi kita sesuaikan dengan request dari mempelai berdua. Nah, ini bolo. Monggo mungkin teman-teman yang akan menikahkan putranya atau saudaranya, adik-adiknya, tetangganya bisa pesan-pesan di toko Al Arif Blora ya, untuk harga menyesuaikan. Jadi kita tidak mematok harga, silakan teman-teman anggarannya untuk seserahan itu berapa. Ada yang paket mungkin borongan 3,5 juta, ada juga yang mungkin 4 juta. Pokoknya kita mengikuti dari pelanggan saja. Nah, monggo bolo bisa pesan-pesan di toko Al Arif Blora. Kemudian juga ini sebentar lagi akan ada wisuda. Mungkin ada yang pengen pesen aneka macam buket. Di sini kita juga ready. Nah, banyak sekali macam-macamnya. Buket untuk wisuda, untuk mantenan, untuk kado dan lain sebagainya. Monggo langsung merapat saja ke toko Al Arif Blora. Pokoknya untuk harga iso dirembuk, sing penting cocok lan seneng.